Gauri. Ya ngaten kok, Nduk. Mbak Sulis. Ngaten, Pak. Heeh. Nggih. Kok mboten disepoti napa pripun ngoten Gak to, Pak? rasa anggus sepot dhewe lho. Nggih. Sapal awakmu ki tanpa sepot kowe loro ya sepot dhewe. Nggih, ra nggih klunu-klunu ngoten to, Pak. Angger bar kaya klunu-klunu. Nek rampung wayangan arep nyandi klunu-klunu. Ha iya, kaya ngono. Bawa nggih, Pak. Heeh. Alon-alon nggih, Pak. Oh, nggih. Kyai mriki nek diparingi bawang langut napa mboten, Pak? Mboten. Mboten. Nggih. Iki uga diaturke sangka kadang-kadang Sidoarjo. Nggih. Uga kadang-kadang Mojosari Ida rawuh kabeh kang disuwi dening Mas Doni Nandaha. Iki mlumpuk ana ing Mojo Karang Dranggu Mojokerto. Coba kaya ngapa? Suaramu dipek-pek ya. Disaek-saekke, Pak. Iya, lho disaek-saek iki wong ora duwe isin diapik-apik. Nggih, diapik-apik. Niki terspesial khusus buat Mbah-mbah kakung ingkang wonten ngajeng menika. Khusus Nggih. Nggih. kakung. Ketinggalan niki fan-fan kula niki wonten ngajeng. Nggih. Pane Sulis. Oh, Pak Sulis. Wah, tepuk tangan. Nah, disenengi karo wong sepo-sepo kok alit jenenge. Ya seneng no, Pak. Nek sing remen tiyang sepo-sepo niku aman, Pak. Nek sing seneng ki koyo bangsane Mas Cebek ngene iki lho sing bahaya. Mulane kowe iki tak senengi iki ya gelem oleh karo Pak iki aman. Lho kula niku gelem lho, Pak, karo jenengan. Nah, terus Nyatane nggih kula gelem nderek jenengan ngoten Tak lek bahaya, gelem, tak? Pak niki. wah, dia aku mak tratah ngono. Masane gelem dijak napa, Pak niku? Gelem gak nyambut gawe. Oh, lah nggih. Bawa. Iya, oh. Bahaya dah iku. Mas. Orang guyang-guyu wae padha tuweke kok dadak. Wawan nih dulu. Justru sing tuwek iki telaten kok. Lah nggih, pengalaman kok, Pak. Alon roh esuk. Tali tresna Bu, lho Pak. Kula kelingan. Aku ki yo gaget, aku yo kelingan. Semanyaran iku mengke jam 9 kok ora wis setengah 3. Mboten niku sing kula kelingan niku. Pak Gembong niku sakniki nek bal-balan obat niku wau to, Pak. Ya niku obat niku nek sanjang buke kalih buke niku Bu, iki lho Bu obat kepel kecepet Bu. Lah kalih buke nggih dipromosike. Terus tak rebut. Lah nggih lah kok ternyata niku obat kuat. Sembarangan. Lah nggih to. Kurang ajar. Obat irek. Ya, kayak apa? Obatnya Jeffrey. Baleni Pak niki, Pak. Baleni, betul. Baleni, Aku demen nah. bulan baleni malah demen aku. Tali tresna jerene Mula sok-sok ki Pak iki yo mbayang iki lek tanggapan sing ngancik wulan poso, ruah poso njarang-arangi terus untuk melampiaskan kekangenan ki piye monggo lek ning panggung yo do gojek seneng kaya ngene iki ora mantra-mantra sapa-sapa sing kaya dene kula warga. Anu carane niki jenengan niku gelar gamelan ten dalem to, latihan terus ngoten Pak. Latihan terus. Nggih. Bosok kuwi. Kidung tresna engki nanti Terus. kinanti rasa Iki mengko tembange pesindhen loro ya nak.
Kalih sinten, Pak? Karo Mbah Kunjung. Oh nggih. Asmara ketinali. Wah, Mas Yuti pengen bawa, Pak. Nah, Mas Yuti pengen bawa. Mas Yuti sapa? Mas Yuti ini kan sing Legong Beri. gong Cina nih kan. Alah, kowe golek usus teko bodok, teko ngunut, teko mujang. Mandeng-mandeng ning bola tunggu. Ngen napa Pak niku? Niku ngen napa? Wis iku tak omongi dhewe khusus privat. Oh wisata. Wisata apa Mas Gembong? Wisata kuliner. Kuliner. Oh, kula mbok diajak ten mriku, Pak. UMKM. Kapan-kapan kula dijak ten Baladewa niku nggih. Rasa tak jarono. Nah terus Ning omah wae. lho sanjange kuliner ten mriku. Omah kok dimasake werna-werna. Kuliner kroto, Mas. Oh. Lanjut. Kok dinyang wong? Niku kuliner napa to, Pak? Alah. Ya kok kira kok cendek. Tali tresna jempit Nah, tali tresno jampi kapan sing tegese tombo kangen. kapan gisi rawa si Ya, kaya apa? monggo Mbak Punjo. Katuran jumeneng. Nano. Buka celuk nggih, Pak? Hah? Buka celuk. Coba dulu alai. Nggih. Nano-nano lah permen. Siapa ya? Kamu pengen duluan ya. Yang 6 itu duluan. Mau padha tuweke kok. Tuwek sampean no. Buka Kata emang bang jam lahirin podo ayo. Iya itu dah. Mangga pesinden sama tua. Lho apa lho justru sing tua niku nggih, Pak. Niku lak enak-enak Memang sana di podo Ora saya percaya iki lho. akan diarani nile kecewa. Lho jenengan sawang to, Pak. Di antara sinden-sinden ngeten iki to. Sing kemayu dhewe lak sing tua-tua. Sana. Sing paling menarik lek sing tua-tua kan. Menarik sing tua-tua lho nyatane Mereka suka pengalaman gue ya. Nyatane niki wonten ngajeng ben kula. Apanya Mbak Sulis mana? Apanya Mbak Mbak Sulis mana banyak Mbak Sulis? Banyak Mbak Bujang mana? Renek. Kowe mau dong tak sangoni bodohan penonton. Ya, yang apa? Tali tresno. Tali tresno jroning rasa Atur ibu-ibu juru masak lagi sebantu Bapak Suyati Mas Arendi terkhusus kagem ibu Suratul Dana.
Ayo. Bapak Asani Gunung Kidul Uli Jenggalu Bapak Kiri Mas Heri Aku kan gara-gara tembang tali tresno kuwi ora enek sapa-sapa sing tak eling-eling.